wae. Lanang iki mbok nyambut gawe menono tanggung jawabe. Sayang Mas Masul. Kondi, yah mene gak wae bali. Nembikan enten lemburan, sayang kudu mesuriku. Ketok banget rabetane omah. Kowe iki anane turu wae. Kenapa toh yang pelukan saya yang udah. Bali kerja turu. Esok mangkat kerja. Awan ya ora tau ki ngancani aku ning omah. Raiku kok kusam ya, Mas? Boten kok biasa mawon. Kowe iki jan ra pekok dadi wong lanang. Penak ya? Nyawang cewek liya kaya diratuk iki. Duh, permaisuriku. Awujud pratandha pangrungguku marang panjenengan. Paring-paringlah kula maringi masker wonten paras ayu. Supados paras tetep cerah lan kula paringi masker supados adem raine lan adem. Dengerin sama ngapian. Selingkuh ya?